Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'um ihsani ila yaumil qiyamah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'da. Kumateng poro alim, poro kiai, poro ustaz, hujat wal hajah ingkang dipun muliakan dari Allah Subhanahu Wa Taala, ibu bapak hadirin lan undangan sedoyo ingkang kawul hormati sohibul bait wabil khusus Bapak Abdul Salam dan juga pengantin kalih yaitu Ananda Sutrisno dan Ananda Umi Kusum ingkang insyaallah siwek berbahagia. Pertama-tama kulo ucapaken puji syukur alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah atas nikmat-nikmat yang biasa tercurahkan saking Gusti Allah tengkula sedoyo. Di antarane nikmat sehat walafiat, nikmat iman lan nikmat Islam dan juga nikmat umur panjang. Sehingga kulo sedoyo lan para undangan saged hadir tengkliane Bapak Abdul Salam sekeluarga. Muga-muga mawon kehadiran kula lan sedoyo saged dipun dados manfaat lan maslahat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin dan undangan sedoyo, kula niki siwuk dados kuwakilane Bapak Salam, Bapak Abdul Salam sekeluarga kengken nandur pengantin yaniku Ananda Sutrisno saking muni mas saking barisan kali putri ini pun Bapak Abdul Salam yaniku Ananda Umi Kursum. Di zaman kayaknya pengantinnya seger-seger, moga-moga tahun harap langsung dia putung ya Pak Salam dia. Amin ya Rabbal Alamin. Pengantin puniku asalnya saking sir ditandu sangkan urip disiram bangi sangkan dadi ijo rio-rio kaya godong dingo manglung-lungen gadung matik satengahin jagat pange papat kembange tanpa wilangan woy mungsa jodoh yaitu rupane serengenge lan wulan cinudukane anak ingkali masyadat loro yaitu ucapan asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad Rasulullah ginawe anak ing bantar panjang. Muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon dipun paringi panjang umure. Amin. Muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon dipun paringi panjang jodone. Amin. Muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon diparingi kathah rezekine ageng derajate lan muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon ajanana blaine tur selamat saking dunia nanti teng akhirate lan muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon dipun paringi keturunan ingkang soleh atau napi solehah ingkang saged berbakti teng tiang sepuh kalian ingkang saged berbakti teng kakek neneke berbakti teng guru-guru ne abdi teng Allah Subhanahu Wa Taala lan bermanfaat bagi nusa bangsa serta agama dan juga masyarakat yang membutuhkannya. Amin ya rabbal alamin. Ngancik ketung semat lawangi syahadat kalimat tauhid dan Muhammad kang tepakan agama kang sempurna yaitu rupanya agama Islam. Muga-muga pengantin lanang lan pengantin wadon saged niru dateng tingkah lakune para wali lan para nabi kang dados pengaubanane pengantin jaler serta pengantin istri. Ibu bapak hadirin niki kula badhe ngidulah jarung kene neng nggih. Rasakan abah kula sing nembe nemenitung dina mudah-mudahan hidungnya titik-titik mirip lah yang arane jeneng anak e dibotan tokat ana sing kangen karo suaranya abah ya mudah-mudahan bisa terobati kangennya melalui suara saya ini.
Amiti mujian nyebut asmane Allah kang murahin dunia mangkok kang asih dening akhirat kang binuji datang firat amuji maring kang aku kang den puji Nabi Muhammad juga nesi bumi suci balene sangga buana kelasane kasihate curbonan bantale si binangiran ya kasure kasihate sultan pengaubanane wonten masjidil agung ya lawang ima yang suarga amit punten kulopun iki bade ningali penganten lanang lan penganten wadon krenyap-krenyap sing lanang tiban teja sing wadon tiban bulan imbu-imbu ketiban daru muga-muga pengantin lanang lan wadon sugia gaya Nabi Sulaiman ya sumilir jemadu gendis sesang ratna di karang suntang bani jagi mangrobat datang waras sirpendaya sangkan tiba nur Nabi Yusuf jaya temurun saking suarga jadi mulia pepayonin si gedong sukma jati dari barat ke bendung anaing awang-awang andulu cancangane kang raja gunung sewu jala sutra hidur mami kang rasa delu kelawat siang satu galati pada tutup jiwa kang lelungan pada si kebabat pada wajitur pada asih yen ningali pengantin lanang lan wadon nya kembang yang gone sesumping arane kembang kembang wijaya kusuma ada dene pribawane teguh turahayu yen ana pengaten den tempeli kembang puniki ora cacat derajate muga-muga pengaten wadon manutani pengaten lanang itu misalnya dikirim juga memang akses monten niki mangga hadirin sing wonten teng mriki sami-sami nyuwun ikhlas nedone ndongakaken kangge pengantin kali nggih sing semangat doane supados pengantinnya tau akeh warga iki sing dina wagarina wa sallallahu wa maulana Muhammad wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anna baina qalbayn baina arshin wa huwa ananda sutrisna wa ananda umikusuh
كما ألفت على سيدنا آدم وحواء كما ألفت على سيدنا إبراهيم كما ألفت على سيدنا يوسف وزلفا كما ألفت على سيدنا موسى وسطورا كما ألفت على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وخاتم كما ألفت على سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذه الوليمة العرش من بين الآخرين من بين الأنبياء سكرسنو وبين الأخت الكرسي بيئة إنة سكينة مودة ورحمة إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.